dening Sugito HS. Cah bagus, iki dingklik dudu kursi. Lan iki kursi beda karo dingklik. Kulinakno lungguh ing dingklik. Aja kekerepen lungguh ing kursi. Pamriye supaya kowe ngerti ampuhe dingklik. Supaya kowe ngrasake senenge dadi wong cilik. Yen kowe lungguh ing dingklik, ora bakal bisa sumendhe. Kaya dene nalika nglungguhi kursi. Gegermu bakal lempeng, jejeg lan santosa mandireng pribadi. Mula aja cingak yen biyen simbah buyutmu simbah warengmu, simbah udeg-udegmu, simbah gantong siwurmu, guguh-guguh adeke, ora miyar-miyur kaya bapakmu sing kekerepen lungguh ing kursi. Cah ayu, coba lungguh dingklik kene. Kowe bisa madhep ngidul, ngulon, ngalor sak penakmu dhewe tanpa kudu ngowahi dingklike. Ora kaya nalika lungguh ing kursi kana kae. Mula tak prayogakake kowe milih lungguh ing dingklik. Supaya mardika atimu lan gawe bungahe wong sak kiwa sikile luwih cendhak lan ukurane luwih cilik tinimbang kursi. Mula ora bakal ana sing yen kowe entuk dingklik. Nanging beda yen kowe entuk kursi. Sebab sapa-sapa padha meri pengen genti nglungguhi. Karang Malang 2009. Matur nuwun.